Siap Pak Haji, eh. Sukses Pak Haji. Kulo lanjut nih. Pokoknya napa niku? Niki pabrike lho, pabrik Indah Jaya Jitu. Pecah siji. Dijoli itu. Lakone Jitu Pak Haji niki mangke. Bayari senter. Senter lho, Bos. Jor. Biar ora oncor lho, buat tak jungkel-jungkel niki lho. Siap, siap Pak Haji. Oke. Terima kasih kalau lanjut Pak Haji ya. Taman. Iyalah, lek ku banyu ngono kuwi air kehidupan ini ayam. Enek gokine koi. Lambang kehidupan. Jadi air lambang kehidupan. Enak adem. Kepengen uripe wong adem ayam. Iki hotel kuwi kudu mbok lakoni. Apa kuwi hotel? Aja ngombe kowe iki lek ora ngelak. Aja mangan lek ora luwe. Gitu. Yo aja tukon-tukon kowe iki lek ora duwe urung duit. Lek urung duwe-duwe tok tukon-tukon, koro-koro kebo mangan koro. Apa neh kuwi? Remuk jero ora ketara. Terpenampilane garang jero ne garing. Dhewe piye? Nek ngono to. Oke. Nek sing sing nomor 4 iki aja sampe ora tuku karo pabrik Indah Jaya. Sing ngongko papat, ojo sampai ora tuku karo pabrike Indah Jaya. Marang jarmen bayar panen pangkati ladeni ngono lho. Kuwi ngono to. Sing sing eneng neh sing telu neh, telu. Olah rogo kuwi marai sehat, olah rogo. Terus olah rasa. Dadi eneng rasa sing kaya apa dirasane sampe ning rasane penak. Ngono to. Terus olah suara, eneng suara apa ae, kowe kudu iso ngolah suara. Jadi intine otelu iso ngolah otelu. Olah rogo, olah suara, olah rasa. Ben iso ayem. Nggih. Kuwi penting kuwi. Gitu. Saiki ngomong-ngomong bapak jane kan nanggap wayang baper, wayang kecil. Terus Bapak sing pemborong e ya dudono. Lho. Nang HP ku kok wis tak duduhi urung tak duduhi, Pak? Urung kok duduhi kok. Oh, sik tak jupuke lak no ya, tak menteni ya. Nah, lho, Pak. Saiki dudono. Nggih, sampean milih dhewe kuwi kono. Sampean klik dhewe. Sing ndi ta iki? Sing iki ta. Cara baper-baper iki. Kuwi nek wakeh kuwi sampean pilih dhewe kowe. Pak. Kayak keker-keker itu Pak, Pak Taman banter nih? Tak boh Pak, Pak, Pak Jadi orang rugi Banyak-banyak lagi nih Masih digolek uang naik bunga kok Duit-duit oke Lek mikirah bunga percuma Jadi gue lagi uangnya bunga urep sempurna nih urep mergo marme ati. Jadi lagi marme ati, jadi sempurna nih urep. Lagi gue gak marme atimu, gue gak sempurna urepmu. Nomor siji bunga. Bunga marme nih, marme ati jadi sempurna nih urep. Nanggap rendel,
payah kepercil kok bungah atau marem, maremnya hati yo ini sudah disempurna nih uretku ya aku bisa mencoba ya biar tekor yang penting tertekor bau ini kok tidak marem loh laroyom laroyom kok yang ngono yang ngono loh ini pak, jungkuduk gimana loh pak? Enggak sama sudah lah sih. Sing nutung deh kluruk. Enten temen iku. Wah, era godane nutung. Sama sudah lah. Iki bintang tamune kluruk to? Nggih. Teng video mriku. Wah. Iki berhubung kluruk wis gelem dadi bintang tamune baper nyepong sori karo Indah Jaya Pating Jitu kelutuk pangkatan hadiah apa dia? Hadiah tak dudai ya? Apa ada ya pak? Hadiah ini nah, ini gila tuh sepeda ini jahe iki hadiah iki jere arep sampean ngene cak percelan hadiah paping paping kok pikir keri hadiah e iya ta iki sing penting kluthuk aja dikai goni goni kok mesti kai goni dikai anger eneng sego terus muni yo mesak nih lo bintang tamu andalan Jawa Timur kok lho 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 yo putune dikai iki lho pongkres lho pongkres sama dengan cak kuduk? Iya nenek, ini peninggalan Soekarno kecak pecel gue yang tidak jadi pikir kari gue manut aku oh, orang iso ini, pangkatan kayaknya kuduk kuduk pada anu lagi kesan ini pengen merongos gitu orang tak kayak gini, eh? Sama jajal? Nah iya oh ini lho, tak tekan ini main kuduk gak masalah gak tuh ini pedas yang paling andalan Jawa Timur kok yuk terus iki pangkat atakan main kluthuk. Pak, pak, pak. Pak, hei. Kene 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 balik-balik, sampean kesel kok. Ya ini tumpakne iki lho. Tumpakne mobil lae wong. Wong kene ntar kok iso arep nguntel. Oh iki lho bapak, iki mergo sepeda pena lho, iki pena iki. Tumpakne iki lho, iki lho njur. Teko ditar ora masalah. Kau sama merkuan yang guceng tumat melebuni kencang meturi lemas ini pangkat umpan. Yo yo, tanggane yo. Engko iso teko kono sampean kok yo lempok iki. Oh, tumpak ning kene ae. Oh, tumpak ning kene. Heeh. Yo, tumpak ning kono. Heeh. Yo. Hei, coba tak anu ae. Tak tumpak ning anu ae, gak oleh. Dae ditumpak ning mobil. Yo, sepeda. Numpak iki karpu arke tak dadekne panteri pancal terus skuter sukune diputer lek karepmu ndak oleh ditumpukne pajero sing pajeke jero monggo.